Umo Samawi yo telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah takhrif. Takhrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi yo ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi yo ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai iso nyritakno putri Nabi Syuaib loro mlaku kena angin, Nabi Musa rontok wedi maksiat, wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri. Bariku ketemu bapake. Ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan, kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, rano kamu saya tamu di Barno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku nabi ta nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi agar ngono mesti mergo wahyu. Lha wis disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil qurbi. Saat terusnya wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi angger roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak pro malayak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi iku ning ayat qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam nggih kathah. Lan kula sering ditangleti tiyang. Kula bolak-balik matur, Israel sing saiki iku Israel berdua, iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Kula bolak-balik potong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel, tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika, mungkin kowe wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong Israel. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulanya disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak tuh. Nah, saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunannya Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing darani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingatkan. Jadi nak Israel ini saya yo mbok, ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak suka terus investasi nang kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di Islam lah iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki ya akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih, rungokno. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak roh. Tapi pinter. Nah kira mikir kan terus goblok. Lihat hanya nabi ku sana didesain ana fisiknya. Orang mikir tapi pintar. Orang moco tapi pintar. Ya orang nulis tapi pintar. Ya angel tenan. Misalnya sampai tak kita bedai. Nabi itu ditakoki wong kafir. Dhisik iku wong Yahudi Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlah iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku ceritane piye Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salah samiatin sini ini wes jadi. Ashabul Kahfi itu turun ning gua itu 300 tahun. Pas wes 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun iku berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyah luwih 9 tahun.
tahun. Mergo setiap tahun niku hijriyah nyalip masifiyah iku 10 hari koma berapa. Pokoknya enggak sampai pinten 11 hari. Ya logikanya gampang, kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki mun kembar napa mun boten? Apa mulai gitu. Niki sik kembar. Engko mesti keselip, mesti menang hijriyah. Mergo hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 30 siji. Hijriyah ra iso 30 siji. 29 sering. Kan iso di logika anak hijriah sering 29 ora tau 30 siji berarti selisihnya pun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 3 siji, hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi ya orang mikir, tapi iso. Gak angel tenan, orang mikir kok. Nah sampean mikir, sekangelan wae cek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, wong ora nabi kok yo bener. Yus biasa wae nak salah itu. Cara kanca kula orientas nak salah diamu gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan, wong liyane nabi kok kon maksum. Ya adone salah ngene iki. Iya gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Maksud. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi. Pusere bumi ku Ka'bah pas tengah. Ya ora ono ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis ya Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri iki, Bu? Apa Nabi nate sekolah geografi iki, Bu? Ora profesor doktor Nabi ora ono. Aneh-aneh wae Nabi dawuhe nganggo wah. Lah saiki ora ono wahyu. Mulane ulama iku kudune yo pinter, al ulama ora satul anbiya. Kudune ulama ora pati sekolahan yo pinter. Nak ulama tenan ora sekolah yo pinter. Kulo tamat SD yo pinter, mergo ulama. Kowe sekolah lara mesti pinter, mergo ora ulama. Kowe dokter fikih, aku ora dokter go pinter ndi. Lah jajal lah wis ora pinter. Mergo anak ulama tenan di sisa-sisa wirasah nubuwah. Dadi warasatul apa? Kulo nu nate iskal masalah fikih. Tak goleki kitab apa ora iso. Akhire kulo sekakuati salat Gusti pantese sak kulo niku kudu tau mukasafah. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi yo kadang-kadang tak nggo nak kebentel. Dadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Bong 11 ku elek, napa bong 11 iku. Dadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dekne. Enteni dekne duwangat. Aku mau maca ning Lauh Mahfuz tulisane ngene jawabane ngene. Ning kitab iki halaman iki iso persis. Yo mukasafah tenan 0, sekian detik nate mukasafah. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate muka mbuh pira kadare. Sampeyan tak critani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali wa asbitan lil auliya al karomah wa man nafaha famtidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan lho zaman akhir kan wis macam-macam. Ono kuda gaib barang macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah ini berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal gak sah. Jadi wudu ning jeding banyu ceblok nek ora sah. Zaman kuno iku ana blombang gedhe digo wudu ya ora sah cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahoyur napa? Lah niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasyafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge kedung napa sing pinggire masjid lho kados teng Bang Mutamakin kados apa jenenge? Buatan masjid-masjid kuno ana blumbang ya. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang. Kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk kan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh kok di murid akeh ben salat tahajud tak bungi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud? Waduh, kulo mau nyai itu. Guru yang ngoten niku ora seneng. Tapi ora gedeng ya buat ini biasa. Cemplungno diseneng mesti ra seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan,
ya Syekh tub anisina. Kowe aja geman men dosa zina. Mergo dekne roh Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nak niku ono batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham nggih misale to ya. Nah kok Mustafa ngenangan tok ya coro. Pokoke ono kelas-kelas. Nak ruhen niku wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal kok nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mu iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ana neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatillah. Iku oleh ngrungokno gitar kok aja keseringan. Terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jare Abu Hanifah tub anuku kiwalidaika. Kowe aja geman nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawo, kenapa Anda tahu dosa kami? Aku roh cebloke dosamu. Sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasyafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Ya mestine ya misale zina celeng. Nak ndelok tok tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasyafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Faham sih kalau maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya wong kuno-kuno nganggo padasan. Era modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tahu nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan sakake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng. Kene sing wong saleh terus wudu. Kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Sakake celenge do ceblok niku kan repot. Celeng tikus, coro, kodhok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nangis ndongane pangeran ya Allah, saya mohon mukasyafah ini engkau tutup. Karena dengan mukasyafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasyafah. Itu yang Anda tiru Pak. Kowe ra mukasyafah wis bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasyafah makome naik lagi anti mukasyafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Bang sudah tidak napa mukasyafah. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Di wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama. Kowe aja geman ngritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi lho, ora terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Jelas. Mulane Kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang ngene tok nak debat. Nak debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata teng hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, wong bus warga itu mangan apa mat? Kanjeng Nabi jawab yo nganggo sandi 7. Ziyadatu kabidin nun. Pokoknya gorengan iku ana penun gampangan. Sedekah ya Muhammad. Ketika kiamat, bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati didakok ndi beneran. Takok arek ora ngajar. Nah, pas kiamat, bumi dihancurno kaya kowe sampean sing kuburan itu didakok ndi. Nabi jawab ya senang. Alas sirat. Pokoknya pangeran segawe napa alas sirat. Jadi pertanyaannya itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud piye mata ora karena sama-sama ta. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Lan disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri.
Mana kalau susah zaman akhir saya kiai anti wong Yahudi kan teman. Akhirnya seakan-akan nggak ada perbandingan antar kitab su. Sampean kok ora percaya kula nu sepundi. Saiki sampean delok ae. Wong Italia nak darani swarga yo Paradisa, angger sastra Paradisa. Paradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Paradis. Barang Paradiso seakan-akan iku bahasa Itali. Bahasa Itali bam Paradisa iku juga kata Firdaus. Sosong Itali muni Paradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamae apa? Paradis. Jadi angger wong ning swarga cara Itali ning Paradiso. Lho, kula ini cara rasungkan sampeyan, aku ya pengen Itali penelitian, tapi sawangane kok. Wong kula mau nate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampe kowe umroh ora kelar, kon repot. Tapi sing kelar ya sakake. Ya iso balen ya yo repot to. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab Samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso buak Musa, mbok darani Amos bu Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetap raiso. Contohnya bahasa agama yang benar-benar tercerabut sangka Islam, tidak bisa. Wong sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapitalnya Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah. Yahweh wong Arab ngejae Yahweh. Mulane ana santri rada krungu ra mas Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan we kliru ra iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi jadi agama tauhid. Wah iku geblek nek iku wah parah. Jadi kayak kudu ngerti. Soalnya wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana, so. Yo mirip-mirip. Mulane kula nek jak ngrasani Yahudi teman-teman yo ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah Samawi iku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal bima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah bukti nak nabi niku